Wah. Raine aku kaya tau weruh. Aja ndelik. Ora, aku isin aku soalnya kondang bagus aku. Sapa-sapa mesti apal aku. Males aku. Madhep rene. Wegah. Perang kok mungkur. Ya men. Arep ngopo kowe? Pandhawa goleki Semar apa ora? Wah, iki madhep rene. Oh. Lah, aku kaya apal. Aduh. Iki nek kesuwen konangan iki aku. Pandhawa ora goleki Semar mergo akeh kewajiban. Tegese Pandhawa ora tresna karo Semar. Nek Pandhawa ora tresna karo Semar sapa sing arep ngayomi karo para Pandhawa? Kowe cerewet kuwi jenengmu sapa? Andakamurti. Andakamurti. Ya, Saka ngendi? saka Pacitan. Ben sak-sake pokoke. Kleang kabur kangenan mendung ke baratan. Mendung goleki ora? Ora goleki tak amuh negara Ngamarta. Wah, deplok dasmu. Ayo! Wah! Piye? Sing nekani negari Ngamarta ingkang ngraman Ngamarta menika sanes tiyang. Lho, sapa? Wong edan. Kaya apal rupane ning kok kaya ora iso mikir. Wah. Menungso dedeke raspiro wae kekuatane ngedap-edapi. Tak tendang sirahe ora apa-apa. Kuku Pancanaka ora tedas. Kalah. Alah. Kok iso kalah? Wah, cerewet. Mboten. Ya nek kalah mundur kono. Yo. Wah, batur ing getak-getak. Kalah yo kalah. Cerewet. Mboten kok. Mboten apa? Sebul wong edan. Iya. Glelengo. Lho, saka ngendi no Gareng? Lho perang kok ya. Rene kalih Bendara niku setya bekti. Kalah apa menang? Pengestunipun kawon Ndara Werkudara kalah kok aku kon menang. Mundur kono lereno nggih. Titangana kowe. Ngapa kowe prirak-pririk ngece ya?